tugase para pandhita iki oleh topong rame iki nggawa pepadang nata negara niki. Jadi awake dhewe iki ora bisa memandang hanya sebelah mata atau kita hanya menilai dengan satu sudut pandang saja. Jangan. Lah tugase para pandhita iki rena-rena. Pandhita niki ibarat nggih, cara bahasa pandhita niki orang yang dimuliakan. Dimuliakne pangeran, dadi kinasih pangeran, wali pun ben ae wis. Lah wong Islam wali-waline pangeran wis mulai turun gunung. Iki saiki nata kahanan. Enek sing carane lewat media sosial. Enek sing carane secara langsung. Enek sing carane ngenekne majelis-majelis, majelis-majelis taklim utawa ngaos napa istighosah napa pripun. Enek sing modele nek teng pasar, mbuh kok piye? Nek pinggir kali kok piye? Nek dhuwur gunung kok piye? Enten, memang ya tugase dhewe-dhewe kok. Para pandhita sing tapa ngrame utawa waliullah kinase pangeran iku cacahe ana 144.000. Kuwi duwe tugas dhewe-dhewe. Ya ora mungkin iso nata dhewe iki ora mungkin. Jenenge manungsa iki isih butuhne manungsa. Isih butuhne manungsa liyane. Ana sing bagiane cara niki nata manungsa ngoten nggih ditugasi kon nata kahanane manungsa. Ana sing ahli spesialis cara bab kesehatan, spesialis jantung. Ana spesialis paru. Ana sing spesialis psikologi kejiwaan. Ana sing spesialis napa neh tulang. Lah iku ana spesialise dhewe-dhewe, iku ana tugase dhewe-dhewe. Ngoten niku. Dadi awake dhewe niki kudune harus mulai mempersiapkan diri. Bisa awake dhewe dadi kawula sing iso ditata. Manungsa iki akeh-akeh iki ora kena ditata niku lho. Diomongi lama. Rumasane apa? Aku wis luwih ngerti, aku ya wis ngerti bab iki. Akhire apa? Diomongi lama. Niku sering terjadi to. Diomongi malah ngomongi. Rumangsane bener. Padahal apa? Sing rumangsane bener iku urung karuan bener sak umpama diterapne nang gone donya iki. Urung karuan. Dan sing rumangsane bener kuwi urung karuan ditampa bener karo wong liya. Lah kudune awake dhewe harus bisa menjaga diri, harus bisa tahu diri, harus bisa menempatkan diri. Harus bisa sadar diri. Kaya ngono. Lelah awake dhewe iki lho, anggere enek wong dipadoni, disalahne. Kaya-kaya wis paling bener dhewe, paling ngerti dhewe. Lah dalah. Lurung karuan sing kok salahne kuwi anu luweh. Apa luweh elek timbang awu murung karuan. Iso uga sing kok cacat kuwi mang malah kinasih pangeran. Ya ora ngerti lho. Mulane awake dhewe aja sok gampang nyacat wong. Awake dhewe iki gak ngerti. Aja gampang maido wong. Aja gampang rumangsa paling bener dhewe. Kaya-kaya karepe pengen kaya pandhita. Nanging apa? Nuwun sewu, karepe pengen kaya pandhita nanging kasunyatan malah kaya Durjana. Lah repot malah. Jenenge pandhita itu ada hal kebijaksanaan, ada sifat kebijaksanaan, keadilan, welas asih. Iki. Lha nek Durjana karepe dhewe. Nek Durjana iku karepe dhewe kelakuane. Ngono. Lha nek pandhita, lha iki jelas.
duweni sifat welas asih, adil, bijaksana, amanah. Lagi. Jadi awake dhewe iki marilah introspeksi diri. Jangan terlalu mengumbar egomu. Kadang manusia iki menutupi kesalahan atau kekurangannya dengan keegoisannya. Kadang. Ini asli untuk apa? Menutupi kelemahannya kadang. Terus akhirnya apa? Golek salah wong. Marahi gini. Nenek kok manusia kuwi mang nutupi kesalahan nih kok terus nyalah nih wong liya. Lah, kuwi berarti sing kudune dicelupne nek penceren dhisik. Ben sadar. Mati to. Ngono. Aja sak karepe dhewe kabeh iki ana tatanane. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alai. Ngantuk. Oh, ngantuk. Yo. Wis pasti lagune gede nih ya wila tak buka SMS mesti lali mau tangi turu playernya.
sampurna wujud kanthi nyata, nanging sampurnane manusa durung nyata yen tumindake sesulaya. Matine manusa ora kena disangka kapan wayahe bakal teko. Mulane manusa kudu siap-siap yen wis pasti ra kena semaya. Nabi Muhammad gedene buana isih kena dijangka nganggo pikirane manungsa, nanging ora ana manungsa kang bisa jangka pikirane manungsa. Dadi sak gedhe-gedhene buana iku isih kena dijangka nganggo pikirane manungsa. Kira-kira ngene. Nanging ora ana manusa kang bisa njangka pikirane manusa. Nuwun sewu. Pas nalikane awake dhewe niki duwe karep. Manusa iki apa kancane dhewe iki kadang ki ora ngerti apa sing dadi karepe awake dhewe. Nek jero pikirane awake dhewe iki kancane dhewe ora ru. Lho kadang iki ketoke nglakoni ketoke apik. Nanging bae apa? Duwe arep-arep sing elek. Cara basa Jawane niate nulung tapi mentung. Enten sing modele ngoten. Enten sing modele memang niate bener-bener apik, tapi wong liya iki napane elek. Jadi orang-orang yang ngerti penyonone napa niku sing dipikirne manusa iki ora ngerti wong liya iku. Kadang iki ketoke dino-dino nyang masjid jamaah. Bae opo? Ana sing modele arep-arepe supaya oleh lem-lemane kanggone wong, supaya mendapat pujian dari orang lain. Wong kalau malem olehmu ya dilem wong kuwi tok. Lha apa? Lah ibadah niate supaya dilem wong. Lah wis dilem wong ora ya wis berarti. Pengine dihargai, pengine dipuji. Lah wis dipuji, dihargai wong lho ya wis no. Olehmu ya kuwi. Nanging yen niate awake dhewe mong bener-bener lillahi taala, mongko kanugrahan lan bakal diunggahne derajatmu kalian Gusti Allah, iku jaminane. Jadi tidak hanya mendapatkan pujian dari manusia, tapi memang bener-bener lakumu itu terpuji. Ngono. Jadi kita ini beribadah tidak cukup hanya mendapatkan kehormatan. Karena apa? Tujuan ibadah itu bukan mencari kehormatan. Tujuan ibadah kita ini bukan hanya untuk mencari pujian.
awake dhewe ngibadah iki kangge apa? Iku minangka netepi perintahe pangeran. Dadi lek awake dhewe bisa ngibadah minangka napa? Niate memang bener-bener netepi perintahe pangeran, mongko kanugrahan saka Gusti Allah bakal tumurun arupa rahmat lan derajat, ugi kesehatan lan keselamatan donya tumekane akhirat. Lek niate awake dhewe iki ngibadah supaya dipuji, supaya dihormati olehmu yo mek kuwi tok. Cara basa kula ngeten. Saya tidak butuh pujian dari orang lain. Karena apa? Segala puji hanya untuk Allah. Saya tidak akan merasa sok suci. Karena apa? Maha suci Allah. Ngeten. Saya tidak butuh dikagumi. Karena apa? Masya Allah. Kabeh iki Allah. Lha awake dhewe iso neratke babakan niku. Napa kalimah-kalimah ingkang sampun wonten kasrat tenggene ayat-ayat mengkelek penak. Dadi awake dhewe oleh ibadah iki genah. Orang ibadah terus bluarane lakune berat oleh kadang ki awake dhewe iki nuwun sewu ibadah delalah kok ya nuwun sewu gak ndang-ndang sugih ngono ae penak panggah soro kadang iki malah anu muncul protes jane piye to Gusti perintah jenengan sampun kula lampahi kula sampun sholat jamaah kula sampun poso sunah. Kula sampun nglakoni niki. Kula kok langgang ngene ajane piye to? Terus Gusti Allah jawab, "Lah saumpami niki." Gusti Allah jawab, "Lah we apa ngerti karepku?" Mboten, we menengo lek gak ro. Lah kula kudune piye? Manut to. Penak-penak. To manut to, penak-penak. Terus akhirnya "Oh, ngono." Lakono napa sing sak mesthine dilakoni? Oh. Ngono ta. Ngono. Lakonono. Krana apa? Apa yang menjadi rahasianya Tuhan? Itu sebenarnya yang terbaik untuk makhluknya. Nun sewu. Sak temene kabeh iki wis ana cathetane nanging menungso ora diwenehi repekane. Nuwun sewu, kadang karepe menungso iki daya-daya pengin ndang teko. Awake dhewe iki cek teko karang rejo nanging karepe iki wis neng alun-alun telung agung. Lah kenyataane cek neng tawang rejo, cek neng karang rejo. Cek aduh Ferguso. Masih jauh itu Ferguso, masih jauh. Perjalananmu itu masih ada prosesnya. Tapi ketika kita sudah mau menjalani itu, pada akhirnya juga sampai kepada tujuan itu. Supaya bisa teko alun-alun ya sing alon-alon. Mergo apa? Nuwun sewu, jembatane enek sing ambruk. Bujian. Ditoto sik. Jerune segara isih kena dinyono nganggo penyonone kawula. Nanging ora ana kawula kang bisa nyono atine wong liya. Lah,
nanging ora ana kawula kang bisa nyono atine wong liya. Sing paling angel iku jaga perasaan. Nun sewu. Yang paling sulit itu menjaga rasa dan perasaan. Tiap siji-siji menungso itu pasti mempunyai rasa, dan manusia pasti memiliki perasaan. Rasa itu hak dari Tuhan. Rasa sejati itu dari Tuhan sendiri. Nanging perasaan kuwi pokal gawene manungsa. Mulane sing paling angel iku njaga rasa lan perasaan. Aja sampe awake dhewe iki ora bisa ngomong rasa. Nuwun sewu. Lha awake dhewe iki ora bisa ngomong rasa, bubrah niku. Lha awake dhewe ora bisa ngrekso rasa, bubrah. Awake dhewe ora bisa nata rasa, bubrah. Dadi lek manungsa iki ora iso ngrekso rasane, ora iso nata rasane, ora bisa njaga rasane, kowe bab rasa-rasa kuwi mang mongko apa? Nuwun sewu, manungsa iki ora bisa napa rasa. Niku. Lha kok rasane. Napa rasa iki angel. Lek awake dhewe urung bisa ngrekso rasa, urung bisa ngomong rasa. Niku. Kadang ki manusia ini hanya menuntut agar dirinya dihormati, agar dirinya itu bisa dijaga perasaannya, tapi dia sendiri tidak bisa menjaga perasaan orang lain. Berarti praya ketibal jenenge. Nggih toh? Pengine dihormati, pengine dihargai, tapi dia sendiri tidak bisa menghargai orang lain. Ayo ketibal iku jenenge. Padahal apa? Iki jaman pungkasan lan jaman wiwitan. Pungkasane jaman getibal. Lek pagak getibal ya mbuh. Ngono. Mulane diintrospeksi diri. Awake dhewe iki wiwitane gumelar. Ayo digelar, diwiwiti gelarane. Nandur sing apik. Ngoten. Ngajine rada kereng niki wau. Bene nggih. Tegang ini ora iling-iling, ora sadar-sadar. Kudu enek sing ngene iki barang. Ngoten. Apa yo panggah diumbar ketibal iki? Lha lek awake dhewe iki jek kenek ditata, yo ditata. Lek gak kenek, yo wis klethakne ora ngoten. Lek ora kenek ditata piye? Ora kena ditoto ya antarane kan ya ora gelem ditoto barang. Lah aku iki ditengono. Ngono. Dadi jogonen perasaane wong liya. Jangan inginnya kamu ini terus menuntut kau hanya harus dituruti keinginanmu. Kaya-kaya iki wong liya kudu nuruti kepinginanmu, kekarepanmu, aja ngono kuwi. Wong kuwi ya duwe perasaan. Wong kuwi ya duwe rasa. Dadi lek awake dhewe ora pengin mlebu nek gone golongane getibal, ora ana kuwi. Ora ana. Tetep diwahi. Nek aja dadi bebanmu. Jenenge ngowahi iki ora bebani lho. Orang itu kalau ingin tercapai keinginan cita-citanya itu harus ada perubahan. Harus ada perubahan. Di dalam perubahan itu pasti ada yang dirubah dan ada yang merubah.
apa yang dirubah? Kebiasaan. Harus ada yang berubah. Kebiasaan. Sing asale lakune ap, sing asale lakune elek didadekne apik. Sing kebiasaan iki kurang pas dipasne, sing kebiasaan iki gak bener dibenerne, sing kebiasaan iki kebablasan direm. Sing asale kebiasaane sarwa kurang kuwi ditambahi ben pas. Jadi kunci kesuksesan seseorang itu harus ada perubahan. Di dalam perubahan harus ada ya perubahan, dirubah. Berubahlah. Berubah dadi bahasa baja hitam apa Ultraman ngono. Mosok pangkat dadi gedhi balek dadi dirubah kebiasaannya sing asale sak karepe dhewe dadi manut tatanan, sing kebiasaannya asale apa jenenge tukang ngakali wong apa anu dirubah rubah. Jadi awake dhewe pengen berubah tapi tidak mau merubah, lah terus piye oleh berubah? Lo pengen berubah enggak mau merubah? Oh no. Jadi bahan introspeksi diri. Jenengan pengen berubah apa mboten? Sing asale apik, sing asale alek didadekne apik. Sing asale gak bener dibenerne jenengan pengen apa mboten? Lah, kudune ya dirubah lo kebiasaan. Ini ku. Jadi kunci kesuksesan ini ku harus ada perubahan. Perubahan kebiasaanmu sehingga benar dibener nih. Dan nuun sewu, kunci keberhasilan seseorang itu pasti ada orang kuat di belakangnya. Nih lo. Siji sing kangge pribadine awake dhewe lawi butuh perubahan kebiasaane sing kebablasan direm. Dipasne. Dilongi gase, aja terlalu kebablasan. Engko gase kebablasan. Gak enek rime, ngeblong dadine. Ya lho. Terus ada orang kuat di belakangnya. Apa kuwi? Siji, wong tuane. Orang kuat di belakang orang kesuksesan seseorang itu nomor siji wong tuane. Doa orang tua. Nomor loro gurune. Nah, gurune nomor loro. Nomor telu apa? Orang terdekatnya. Coron duwe anak bojo ya anak bojone. Coro kanca ya kancane memotivasi disemangati. Ada orang kuat di belakangnya. Nah, nomor siji sapa? Wong tuane, dongane wong tuane. Ridho lan pangestune wong tuane. Nomor loro apa? Nomor loro sinten? Gurune. Mulane wong pejabat-pejabat sing gedhe-gedhe nika nuwun sewu, pasti ada guru spiritualnya. Niku ada orang kuat di belakangnya. Bukan berarti wi ndukuni ndekengi ora. Kuwi jane supaya bisa nyambung dengan Sang Pencipta. Kuwi. Terus sing nomor 3 sinten? Orang terdekat. Orang terdekat lek wis berkeluarga berarti anak bojone utawa kanca. Jadi awake dhewe lek kekancan minangka dadi kanca cedhek. Lah niki berarti yo kita membutuhkan saling memotivasi dengan teman-teman yang lain. Saling memotivasi. Dan yang paling penting itu jangan sampai kita ini
menyalahi aturan yang sudah berlaku. Mbuh kuwi aturane saka pangeran, mbuh kuwi meng aturane tatanane nang nggone pemerintahan. Paling penak ngoten. Kudune awake dhewe manut aturan, manut tatanan. Nah, ini yo ada kalanya pasti ada perubahan, itu ada. Sesuai urunnya. Wayah berubah yo berubah. Jadi teng mriki bareng belajar bareng sinau bareng ngaji bareng. Fungsine supaya awake dhewe bisa saling menghargai cara ngaji supaya bisa saling ngajeni. Cara awake dhewe iki pengin nampa rasa sing apik saka pangeran, kudune awake dhewe bisa menjaga perasaan. Orang mung inginnya dimengerti tapi tidak bisa mengerti yang lain. Iku namanya egois. Nah, engkang kados kula aturne wau lek nuruti egoise manusa bubrah iki jagat iki tangan. Wis ora mau tatanan kabeh kok sak karepe dhewe jenenge. Bubrah. Jajat atau direm, direm. Gase ojo banter-banter. Nelek gas banter-banteren, wayahe menggo iki kadang kira ro. Wayahe menggo kebablas, ora tekan ngen. Nelek kebablasan iso tekan tapi nyuwen-nyuweni lakon. Sing kudune iso langsung jujuk kebablasan, balik no malian. Sing kudune ndang teko malah kakean lakon niku wau. Rime digawe, diempet ngerem iki diempet. Nek panggah nuruti angkara murka ae lha terus piye iki wayahe jamane nata tatanan nata kahanane jagat e. Nek panggah ngumbar angkara terus dadi apa? Kabeh diseneni wong teko diseneni. Saenek-eneke disalahne, digoleki kesalahane. Lah terus model piye lho ngono kuwi? Nek goleki salahe wong ki salah kabeh, termasuk awake dhewe sing nyalahne iki ya salah. Ngoten. Manungsa ki salah kabeh, ora ana sing bener manungsa iki. Cara dipikir lali, manungsa lali kabeh, ora ana sing ngeling manungsa iki. Mereka apa? Mahalu kotok wan wanisian. Mana lho? Manusia ini kanggonan salah, kanggonan lali. Nenek saya digulai salah, saya kita ya salah. Mana? Jadi awake dhewe iki ora pengen salah, aja gampang golek salahe. Wah. Lek awake dhewe iki pengin goleki kebenaran, sejatine bener golek ana salahmu dhewe. Digrayai, digrayito. Aja diantem kromo kabeh salah, terus digoleki kesalahane aja. Zaman ini, sekarang ini, alam lagi butuh pembenahan. Alam ini butuh pembenahan. Alam ini butuh noto tatanan nenek. Jadi iki dunia iki jagat iki sing saiki nuwun sewu kahanane jagat saiki ora butuh pengakuan tapi butuh pembenahan. Lagi apa awal itu panggil gulai pengakuan supaya diakoni uang lelanya apa awal? Gak perlu awal itu lagi diakoni uang lu rap perlu. Lele awal itu lagi wes iso nyata nih dengan sebuah karya yang nyata atas dasar kebenaran atau kebaikan atau keindahan.
akhirnya kau akan terakui dengan sendirinya. Ora usah ndak petenteng-petenteng awake dhewe mencari pengakuan. Enggak butuh kuwi. Karena apa? Pengakuanmu pengakuanmu itu piye lek ngarane ngono kae. Ora mesti yen diakoni wong liya, ngoten lho. Jadi pengakuanmu itu tidak mesti harus diakui orang lain. Tapi ketika kamu itu bisa membuktikan dengan sebuah karya yang nyata berupa budi pekerti yang baik. Budi pekerti itu juga karya. Ngoten. Terus awake dhewe bisa nyatakne lakune sing nyata genah yang ibaratnya iki bener-bener manfaat kangge wong liya. Awake dhewe ora usah dadak kuar-kuar agar diakui, itu sudah terakui. Ngoten lho. Prangge ngoten lho, jare penak to. Jadi kita membuktikan dengan kenyataan. Bukan hanya kata. Pinter akeh, akeh wong omong ya. Wong pinter omong ya akeh dunia akeh saiki. Tapi ora akeh wong sing bisa ngerteni. Nuwun sewu. Akeh wong ngerti iku akeh, nanging ora akeh wong ngerti sing iso ngerteni. Ngoten lho. Lah sing angel iku menerapkan pengertiannya untuk mengerti orang lain. Iku sing angel. Nek ngerteni pengiran iki penak, kula ngarani niku penak. Nyapa kok penak? Perintahe salat. Perintahe poso, perintah ngono to. Nek ngerteni wong liya. Iya. Kadang ya awake dhewe iki kelalen bab kuwi. Padahal jenenge ibadah hablum minallah iku ana, hablum minannas ana. Lah sing iso nyempurnake hablum minallah, ya hablum minannas kuwi mau. Ngoten lho. Shallu ala Nabi Muhammad. Uripe manusa wis katon sampurna. Sampurna wujud kanthi nyata. Nanging sampurnane manusa durung nyata. Yen tumindake isih sulaya. Matine manusa ora kena disangka. Kapan wayahe bakal teka. Mulane manusa kudu siap-siap. Yen wis pasti ra kena semaya. Uripe manusa wis katon sampurna, sampurna wujud kanthi nyata. Kula jenengan iki sampun ketingal wujud nyata sampurna urip. Iso ubah. Iso polah. Iso nyapo-nyapo. Nanging sampurnane manusa durung nyata yen tumindake isih sulaya. Dadi masih yo manusa iki mau wis diwujudne kanthi nyata sampurna gleger urip rupa manusa. Kudune manusa iki tumindake yo sing cetha. Ojo gampang sulaya. Dadi sampurnane manusa iki yen tumindake iki ora sulaya. Nek isih sulaya berarti jakon-akon. Matine manusa ora kena disangka kapan wayahe bakal teko. Mulane manusa kudu siap-siapa
yen wis pasti ora kena semoyo. Iya wedi kudu siap-siap. Teko sak wayah-wayah pati. Dadi nuwun sewu. Sesuatu hal yang paling dekat adalah kematian. Suatu hal yang terdekat dengan hidup manusia adalah kematiannya. Kapan tekone awake dhewe ora ngerti. Saiki awake dhewe jek iso cangkrukan ngomong-ngomongan ngopi bareng. Urung karuan. Engko utawa sesuk jek urip apa ora urung karuan. Nah, kados niki contone napa? Niki wae enten tulisan nyuwun hadiah Fatihah kagem Ibu Sumini utawi Mbah Ibu Supini Mbah Sisuk ingkang hari ini 3 hari dari meninggalnya. Jamaah nih. Nah, mugiyo husnul khotimah lan sedoyo amalipun dipun tampi kanthi ridho lan pepadangi Gusti hingga bener-bener bali marang sangkang paraning dumadi lillahi ta'ala lahal fatihah. Malam juga pas napa niku acara teng mriki niku tasik kumpul kali kula jenengan nggih. Lah jarak selapan. Bae pun nilap awake dhewe. Dan nuwun sewu nggih. Kados ngeten iki kenging damel conto. Kapan awake dhewe budal? Kapan awake dhewe balik? Orang ngerti ya dewe. Dibudal nih. Dibalek nih nek ora ngerti. Lahire manusa kapan ya ora ro. Matine manusa kapan ya ora ro. Lah sing ro sapa? Ya sing ro. Lah sing ra ro ya ora ro. Lah sing iso ro berarti ya sing ro. Lha carane roh piye? Ya nyedheka sing gawe roh no. Mulek napa mboten? Isuk kowe ngono kuwi. Lah pengen roh kapan? Ya nyedheka sing menehi weruh. Tapi umume kan manusa kan ora ana sing ngerti, nggih to? Ora weruh kapan awake dhewe mati. Kapan manusa iki dilairne ya ora roh. Kapan manusa iki dipundhut bali purna tugas iki yo ora roh. Kudu disiapne. Aja sampe awake dhewe iki ketoke urip nanging mati. Ketoke urip nanging mati. Mati akale, mati pikirane, mati atine. Urip tapi mati, walah berat iki. Dene bab keilmuan mati sak jerone urip sering dibahas. Saiki bahas sing paling cedhek karo awake dhewe wae. Bahkan iki sering dilakoni nanging awake dhewe ora rumangsa. Nuwun sewu. Awake dhewe iki sering lali bab kuwi. Nggih napa nggih? Sering lali to? Jadi orang usah ado-ado awake dhewe. Lek mikir niku. Lek bab ibarate mati sak jerone urip-urip sak jerone mati, kuwi sering dibahas. Nanging sing paling sering terjadi, awake dhewe iki ketoke urip nanging mati. Sing mati apa? Pikiranmu, sing mati apa? Atimu. Lek manusa iki ketoke urip akale mati, pikirane mati. Terus piye?
kaya batang ngono men. Akhire apa? Ora iso nampa. Kasunyatan sing wis dikersakne pangeran. Ora iso nampa ilmune pangeran. Tidak bisa menerima pitutur luhur dari seorang ahli pitutur, berarti ngono kuwi. Lek akale mati kaya ngono. Lek atine mati. Imane iki ilang. Ngoten niku. Dadi wong dituturi apik kok gak iso mlebu malah mencak-mencak, berarti kuwi tandane pikirane wong kuwi mau mati. Rumangsane bener dhewe. Kadang ki didelok sing ngomong ki sapa to? Didelok dhisik kadang iku. Malah lah wong kuwi berandalan kok. Wis jelas gak bener kuwi sing diomongne. Malah lah kuwi dudu anake kiai. Apa ya iso ngaji? Halah kuwi sapa beh lha iki? Halahmu kuwi mong lah nuwun sewu. Yen sliramu kuwi mang kok nyepeleke kuasane pangeran sing dikuasane marang manusa, kuwi berarti sliramu ora bisa nampa kasunyatan uripe pangeran. Kuwi jenenge Gusti ana apa sing jenenge manusa iki, tiap siji-siji manusa itu pasti dititipi ilmunya Allah. Tiap siji-siji ini menungso. Allah itu adil loh. Allah itu bijaksana. Dari Allah adil, Allah mau bijaksana. Jadi ini memang ya mesti apa? Sesuai dengan apa yang menjadi amanahnya masing-masing loh. Tiap siji-siji ini menungso itu mesti diwene ilmune pangeran. Orang mek awak utok, jadi kudune awak dhewe bisa menerima itu. Aja awak dhewe rumangsa paling dhuwur dhewe, paling senior dhewe, paling hebat dhewe, paling alim dhewe, paling suke dhewe, paling yang merasa harus dihormati sendiri lho. Aja ngono kuwi. Wau kan sampun kula aturaken. Cara bab kesehatan wae iki ana spesialis dhewe-dhewe, ana spesialis jantung, ana spesialis paru, spesialis psikologi kejiwaan, ana psikolog apa jenenge, ana spesialis apa-apa-apa. Lah kan ngoten niku. Lah nek awake dhewe iki spesialis jantung, ojo guru ni sing spesialis tulang, gak sambung toh? Ora sambung. Jadi kita harus melakukan sesuai fitrah amanahnya masing-masing. Apa tugasnya awake dhewe iki? Itu harus sadar kita itu. Jangan menuntut seseorang harus sama dengan kita. Karena apa? Tuhan memang benar-benar menciptakan berbeda-beda. Jadi indahnya kehidupan itu ketika bisa menyatukan perbedaan-perbedaan. Akhirnya menjadi indah seperti pelangi-pelangi. Ya kuwi sing gambar sapa? Pelangi sing gambar sinten? Pelangi-pelangi ciptaan tuh. Kuwi ora ana sing gambar ning digambar. Lho wis digambarke kaleh pangeran niku. Lho. Ngono kuwi. Dadi yen slirane kuwi mung bisa menerima perbedaan-perbedaan itu dengan satu
keyakinan bahwa perbedaan itu memang hak dari Tuhan sendiri, bisa menerima dengan lapang dada, ibaratnya mulai indah urip iki. Niki ngaji tok apa istilah sabar ya? Itu di Senin ini wis kesel itu. Lah, bantuke umum wis sampai. Oh iya. Selama iki aku agak kelerune. Gitu. Rek mboten ditegesi ngeten awake dhewe niki sok lali. Ora dalan. Kulo matur ngeten iki mung sak dermo nyampe nih. Bukan berarti kulo niki paling suci, paling bener mboten. Awake dhewe teng mriki niki belajar bareng, sinau bareng. Belajar ngaji dan mengkaji. Mulai wis awake dhewe wis belajar ngaji dan mengkajinya. Terus awake dhewe kudu bisa nerapne dengan ngajeni. Jadi awake dhewe harus nerapne ngajine utawa kajiane awake dhewe dengan sesuatu hal yang nyata berupa ngajeni, menghargai, menghormati sesama makhluk Tuhan. Oke? Oke. Deal? Ngoten to. Toto. Iki jaman wiwitan lan jaman pungkasan. Mugi awake dhewe didadosne golongane jaman kamanditan niku wau. Hingga bejo mulia selamat dunia tekaning akhirat. Lillahi ta'ala al-fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Mugiyo kalami pangeran ingkang sampun kawedar lantaran kawula sakit doros leres dados tambahi pepadangi urip kula panjenengan sedoyo lan pilih wonten kesalahan utawi kladuk kirang duga anggenipun kawula matur kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.